Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, innal hamda lillah, wassalata wassalamu ala rasulillah, sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. La hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ikhwani al-muslimin rahimakumullah, wabil khusus dumateng sedaya para masyayikh an-nahdhiyin, para masyayikh pengasuh pondok pesantren, pengurus cabang NU baik kota maupun kabupaten, MWC maupun ranting, pengurus Muhammadiyah mulai saking kota sampai ke pelosok desa, khusus malih dumateng sedaya jamaah pengaosan kitab hikam. Alhamdulillah, ing kesempatan menika kula kali panjenengan masih diberi kesempatan untuk menghirup udara segar. Yang mana menghirup udara segar ini adalah bagian daripada nikmat Allah subhanahu wa ta'ala yang harus kita rasakan dan kemudian kita nikmati dengan sepenuhnya tanpa ada embel-embel bahwasanya semua itu adalah jasa dari kita, usaha dari kita. Kula kali panjenengan isone dadi urip seimbang antarane dunya saha akhirat, kita punya patokan. Patokan niku wonten ing jerone ati. Dawuh niki musannif ngeten, Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullah, mataliul anwari, utawi pira-pira anggone pira-pira nur, utawi pira-pira nggon metune pira-pira nur, iku al-qulubu pira-pira ati, wal asroru tegese pira-pira ati ngeten mawon. Ai mawadi utuluin tegese utawi pira-pira panggonane metu, wa syurukil anwari lan mencorongi pira-pira nur al maknawiyati kang bangsa makna. Wa hiya utawi al anwarul maknawiyah nujumul ilmi iku lentangi ilmu, wa akmarul ma'rifati lan pira-pira makrifat kang den serupaaken kelawan pira-pira rembulan, wa syumusut tauhid lan ilmu tauhid kang den serupaaken kelawan matahari. Al qulubu yaiku pira-pira ati, wal asraru tegese pira-pira ati. Atine sapa? Ai qulubul arifina tegese pira-pira atine pira-pira wong kang makrifat karo Gusti Allah, wa asraruhum tegese pira-pira sirine pira-pira atine al-arifin. Kaya mongko utawi asrar iku kasamai kaya langit alati kang tasyruku mencorong ya ing dalam asama al-kawakibu apa pira-pira lentang, watatla ulan mencorong metu apa kawakib, wataqaddamalan wis dingin apa anatil kal anwaro sak temene mengkono-mengkono pira-pira nur asyadu iku luwih sanget apane isyraqon mencorongi min anwaril kawakibi ketimbang pira-pira nure pira-pira lentang. Panggonan metune pira-pira sinar menungso akan merasa padang, tempat sinarnya itu ada di dalam hati. Menungso akan padang, pekerjaannya akan diterangi, penerangnya keluar dari dalam hati. Artinya, manakala hatinya terang benderang, mengeluarkan sinar yang terang, maka pekerjaannya tidak mungkin akan terbentur oleh sebuah pagar yang berupa larangan. Mboten mungkin. Lawang atine wis terang, kok dene tiang numpak motor. Damari padang ndak mungkin akan tertabrak.
Lah lek tiyang ngantuk lho siji maneh. Ngantuk iku ndak ono manfaate. Padang niku mboten nonton manfaate lek panjene wong ngantuk. Ndak ini kita nisbatkan datang damar. Motone melek, damari barak. Insyaallah enggak mungkin akan tertabrak cara zahir lho nggih. Sebab napa? Dia tahu di mana ada sesuatu yang bisa ditabrak, maka dihindari. Ndek endi ana larangan, maka juga menghindar. Tapi lek pun jenenge atine peteng, masyaallah, mbok wele-wele kuat dhewe ono ndek ngarepe ditabrak. Sampean delok wong mlaku dalam keadaan peteng. Wite asem kuat dene ku kebentuk ndak sih? Apa ndak ketok. Mlaku banter. Salah wis peteng mlaku banter kejegur nang jerone kali. Apa ndak ketok, ndak ono sinare. Tapi lek ono sinare kula mbek sampean yakin mesti iso ngati-ngati. Pasti niku bisa berhati-hati, ndak mungkin sak karepan. Dadi koyok langit, ati niku koyok langit. Ya napa langit? Langit niku adalah tempat menerangi bintang-bintang. Bintangi metu ndek langit menyinari ke bawah. An-nur yang ada di dalam hati niku nopo? Sing marakno ati kula sampean niki padang-padange ku apa? Padang niku artine al-anwarul maknawiyah. Padang sing rupa maknawi mboten zahir. Lek koyok padange damar niku zahir. Padange srengenge zahir. Padange ati mboten ketok zahir ngeten mboten, maknawi. Napa padang maknawi niku an-nujumul ilmi. Nggih niku onten ilmu. Ilmu itu ibarat lentang. Wonten mari akmarul ma'rifat. Makrifat datang Gusti Allah niku diibaratkan seperti rembulan. Wonten malih syumusut tauhid. Tauhid niku diserupakan datang matahari. Monggo kita ngonceki barang telu niki. Menungso niku hatinya akan padang. Yang pertama padang dengan bintang. Apa bintang? Ilmu. Ilmu itu di mana-mana manusia berada. Ilmu akan menjadi hiasan bagi orang itu. Ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa unwanun li kullil mahamiti. Miku ilmu. Ilmu itu akan menghiasi manusia. Sing asale wonge elek, okelah wajahnya elek, tapi orang itu punya ilmu. Maka perkelakuannya, pekerjaannya, perkataannya akan terhiasi dengan baik. Ndak mungkin wong duwe ilmu niku bakal nyalak-nyalak kali tiang. Ndak mungkin tiang gak ada ilmu niku bakal ngelakoni barang elek yang merugikan orang lain. Dia akan selalu menjadi penghias. Endi ana wong dihias tambah elek, mboten kira. Ana arek dadi kemanten, areke ndak sak pira kulite rada ireng. Ndak ayu, dihias dirias kemanten, diwedaki, dipengesi, dialisi, dikei abang-abang dik bibine, masyaallah sing delok ya napa. Apik. Saelek-eleke wong lek didandani niku apik. Saelek-eleke menungso lek enggak ada ilmu, tetep apik kelakuane barokah ilmune. Lho kok ana wong duwe ilmu tambah congkak niku jenenge ilmune karaten, ndak digawe. Lek ndak digawe padha karo ndak duwe. Sebab samratul ilmi al-amalu, buah daripada ilmu adalah beramal. Ya niki ana wite po, perlune apa digawe dipangan uwoe. Lek poin ndak mangan untuk apa pohon mangga itu? Ya kena digawe dampar kayune digraji lho, bukan tujuan utama. Bukan tujuan utama. Tujuan utama jelas tiang nandur pelem niku diamrih epoe kangge dipangan. Ya ana wong niku nandur epo kok epoe ndak nguwo, akhire digraji wit digawe bangku iku jenenge wong putus asa ketimbang ndak kenek gawe liyane. Diarep-arep uwoe ndak tau nguwo, digraji ae digawe bangku. Lho niku timbang dadine. Jadi ilmu itu akan selalu menjadi hiasan bagi manusia. Ilmu napa mawon punan. Asale wong bodho, bapakne wong tani, bendina nang sawah, ibuke dodolan kecambah ana ndek pasar.
Berhubung sekolah dukur matematika mahir, daftar ono ndik bank keterima dari juru kasir utawa tukang nerima dhuwit. Akhirnya duwe bayaran sak wulane 3 juta, 4 juta. Tekon ndi wong bapake wong tani. Ibu dodolan kecambah ono ndik pasar. Kok iso dadi pegawe? Iso oleh bayaran gede. Teko ilmu niku adalah ibarat lentang nujumul ilmi yang akan menerangi hati manusia, menghiasi manusia, memperindah manusia. Itu adalah ilmu. Yang kedua, wa akmarul ma'rifati, makrifat dateng Gusti Allah sing diserupakan kelawan rembulan. Wong lek pun makrifat karo Gusti Allah koyok bulan, Pak, padang tapi adem. Mboten padang panas, mboten padang tapi adem. Wong sing delok niku mboten bedeng nang mata delokane. Enak dirasane. Itu kalau orang sudah makrifat dengan Gusti Allah. Kok iso ngoten? Yo nggih. Sering kita contohkan kalau kita memetik sebuah contoh saged nyuntung ngeten. Kula kali sampean mlaku nang masjid. Katene mulai nang masjid pentile sampean ana sing nyolong dadi sepedahe gembos. Niki lek wong mboten makrifat nang Gusti Allah, iso-isoe meso. Salah awak kesel wetang luwe, sepeda motor pentile ana sing nyolong. Nuwun sewu terus akhire meso, janji. Bolak-balik muni janji tok ae ndek dalan. Niku jenenge wong ndak makrifat karo Gusti Allah. Hidupnya panas. Hidupnya tak terarahkan. Tapi tidak demikian lek tiyang niku makrifat karo Gusti Allah. Mulai awake wetenge luwe katene ndang-ndang tutuk nang omah, ndilalah sepeda montore digembesi nang wong. Alhamdulillah. Sepeda motorku digembesi nang wong pentile dicolong. Dadi aku mlaku iso alon-alon. Lek wis mlaku alon-alon, insyaallah ana ndek dalan akeh oleh maca selawat. Akeh oleh maca ayat-ayat Al-Qur'an, akeh oleh maca surat Yasin lan sak pinunggalane. Padang, alhamdulillah, Yasin wal Qur'an. Adem, delokane niku adem. Ana tangga nyala nang sampean kepethuk merengut. Kepethuk merengut. Sampean sing diperenguti mboten rumasa. Direken nang sampean wongku merengut duduk merengut nang aku. Wong iku barangan merengut mungkin merga lara untu wis papan wis. Kepethuk sepisan merengut, kepethuk ping pindho merengut, kepethuk ping telu merengut. Mosok sik kate merengut ae. Barang kepethuk yang keempat kalinya mulai guyu. Napa kok guyu? Wong niku ndak ngrasa arek iku tak perenguti bendino kok ndak rumasa. Saken rek bapak wis engko lek kepethuk aku tak guyu ae. Lho ngoten lho. Bapak-bapak, ibu-ibu mustami'in wal mustami'at rahimakumullah. Napa hubungane menghadapi wong merengut sampean meneng mawon dianggap dengan makrifat kepada Allah? Nggih. Sampean diperenguti wong katene murang-muring. Ula apa murang-muring? Wong barangan mek merengut. Merengut iku kekarepane Gusti Allah nang sampean. Babahno merengut, sing penting sampean aja merengut nang wong. Mungkin perengutane wong itu akan menjadi cambuk bagi kita agar kita lebih berhati-hati di dalam berperilaku atau mengeluarkan sebuah kata-kata. Dadi wong merengut ndak dirasakno, sing penting awak iki aja sampe nyala-nyala nang wong. Iya. Rupane arek iku pancene merengut nang aku, babano wis. Lek pancene merengut nang aku mandar muga Gusti Allah ndadekno atiku sing sabar. Wong sing merengut meneh nang omahe sampean, utang duit dikei. Apa kok dikei utangan? Oleh sampean merasa tidak disalahi. Lho wong sing mari merengut terus utang duit nang sampean niku dikei. Adem atine, masyaallah wong iki cek apike nang aku. Wong winginane tak perenguti. Winginane aku nyala-nyala, saiki aku utang duit dikei. Apik temen wong iku. Adem, wong niku ngedep niku adem. Tiyang lek makrifat karo Gusti Allah niku adem, koyok mata, koyok rembulan. Yang ketiga koyok syumusut tauhid. Tauhid niku koyok matahari, terang. Orang kalau sudah tauhidnya mapan, maka kehidupannya akan terang sebagaimana di dunia matahari sedang menyinar. Lek wis jenenge ana matahari menyinar, dik pun dia ana barang ndak ketok. Ketok kabeh. Iki ketok kan panas, lho panasnya itu mengandung zat. Wong niku lek kena panas iso sehat. Lek wong mboten tahu kena panasnya matahari akan gampang terserang oleh penyakit.
Letiang kada tauhid nggih ngoten. Jadi dimanapun dia berada, bekerja di pasar, nyambut gawe, nyupir, ono di kantor, walaupun dia kenal dengan yang namanya fikih, okelah dipegang, tapi tidak pernah lepas dengan yang namanya tauhid. Ono di kantor pengalaman wis dadi PNS niku 20 tahun, tapi ndak tahu munggah belas pangkate. Ngletek kok disalep arek sik winginane mlebu nang PNS. Oleh 5 tahun langsung dadi kepala seksi. Lek uang niki nyekeli fikih, nyekeli undang-undang kenegaraan, mestinya orang itu bisa naik pangkat adalah berjenjang. Lek naik pangkat tidak berjenjang, uang ini berarti perlu diperhatikan. Akhirnya loro ati. Lho lek wis loro ati, kula mbek sampean lali nang Gusti Allah krana eling nang undang-undang negara. Maka hidup kita akan menjadi gelap ngalor ngidul kula ambek sampean doleki salahe kanca. Lek wis ketemu salah dilaporno nang pengadilan utawa nang kejaksaan. Krono kelemahan hati kita sendiri yang seperti itu. Tapi tidak demikian dengan orang yang menggunakan tauhid datang Gusti Allah. Iya. Arek iku kae diangkat dadi PNS oleh mek 5 tahun. Saiki wis munggah pangkate saarat-arat. Bapan wis pancene wis kersane Gusti Allah katene ya apa? Terang semuanya, tidak ada yang tertabrak. Tidak ada sesuatu yang dilanggar. Dia tidak akan melakukan sebuah pelanggaran. Dia tidak akan maksiat datang Gusti Allah. Napa? Karena dia faham dengan ilmu tauhid. Makanya ilmu tauhid itu kaya matahari. Wong lek wis lengkap, kena nujumul ilmi, kena qamarul ma'rifat, kena syumusut tauhid, manusia itu tidak akan pernah melakukan kesalahan. Kalau toh melakukan kesalahan, pasti itu karena kelupaan utawa kekeliruan. Yang itu memang milik manusia. Telu niki sampean cekel, maka hati kita akan sabar. Hati kita akan terang benderang. Semua yang dilakukannya tidak pernah menyentuh pada larangan-larangan. Rambu-rambu pasti akan dipatuhi. Lek ono barang telu niki. Wataqaddama lan wis dingin apa anatil kal anwaro sak temene mengkono pira-pira nur asatu iku luwih sanget apane isyraqon mencorongi min anwaril kawakibi ketimbang saking pira-pira sinari lentang. Qala ba'dhum dawu sapa setengah ulama lau kasyafa ing dawu lau kasyafa lamun buka sapa al-haqu ta'ala Allah zat kang hak ta'ala halim maulur sapa Allah an musyrikati anwari qulubi auliyaihi saking bira-bira mencorongi bira-bira nure bira-bira atine para waline Gusti Allah lan tawa mongko yaktine dadi kebusak nuru syamsi apa padangi srengenge wal qamari lan padangi rembulan min musyrikati anwaril qulubihim saking bira-bira mencorongi bira-bira nure atine aulia. Dawone ba'dhum niki pun lalu nggih bahwa nurnya hati itu jauh lebih terang daripada nurnya bintang. Hingga sebagian mengatakan, sebagian ulama ngomong, andai kata Gusti Allah buka, datang mencorongi enuri atine para wali, dibuka onten di alam dunya, mendal srengenge niku. Padangi srengenge niku mendal, padangi rembulan mendal. Kalah karo enurnya hatinya para wali ni Gusti Allah. Jadi tiang sing ngrungokno, wah iku koro itu kapan pernah terjadi? Loh, enggak, andai kata Allah mau. Contoh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku lek lewat onten dek terangnya matahari, maka sinar matahari itu enggak kuat nabrak dateng sinare Kanjeng Nabi, balik mendukur. Jadi nek tiba niku Kanjeng Nabi lek dalan mlaku tang pundi-pundi selalu ikuti oleh sahaib. Tudhilluhul ghamamah wa tuti'uhus sahaib. Kanjeng Nabi itu selalu ditutupi oleh mendung.
Jadi sinar matahari ini mboten kuat sing kajengin nembus pada tubuhnya Kanjeng Nabi. Kenapa? Karena Kanjeng Nabi ada nurnya sendiri. Dan nur ini akan melawan nurnya matahari. Nurnya matahari kembali ke atas. Sebagian ulama bukan tudhiluhul ghamama. Duduk Kanjeng Nabi niku diiup-iupi oleh mendung. Tetapi karena memang sinari Kanjeng Nabi niki mental mendukur. Sinarnya matahari kalah. Bentrok musuh dengan sinar Gusti Kanjeng Nabi. Dan sinar itu keluar dari hatinya Kanjeng Nabi. Wah, nak diketokno nang Gusti Allah, nggih Gusti Allah mboten ngetokno, nek diketokno kaya ngoten. Wis kaya Kanjeng Nabi niku lah kalau Allah mau. Itu anwarul qulub. An-nur dari beberapa hatinya orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka nurnya matahari akan terhapus, nurnya rembulan akan terhapus karena terangnya nurnya hati para walinya Allah. Tadi lek ngoten wa aina iku ing dalem endi nuru syamsi utawi nuri srengenge wal qamari lan rembulan min anwaril qulubi saking bira-bira nure bira-bira ati. Dak ono bandingane antarane padange srengenge karo padange ati niku mboten wonten. Jauh sekali kalau kita bandingkan. Mboten wonten napa-napane. Fa inna dzalikan nura. Napa kok ngoten? Nggih. Fa inna dzalikan nura krana sak temene mengkono-mengkono nur syamsi kali nurul qamar. Ya trawi ku anyar teko alaihi ing atase dzalikan nur. Al kusufu apa kraono wal ghurubu lan surub. Kalau nurnya matahari itu masih bisa terkena gerhana. Nurnya rembulan masih bisa terkena gerhana. Di samping kena gerhana, si iso surup. Lek pun waya-waya jam 6 sore ini, mboten ketok kan sinar matahari. Sinar rembulan, lek wis sinar matahari keluar, maka sinar rembulan tidak akan pernah terlihat. Tapi wa anwaru qulubi ahlillahi, utawi pira-pira nure, pira-pira atine wong kang ahli nang Gusti Allah, iku laku sufa. Ora ana grana laha iku kadue anwari qulubi ahlillah wala gurubalan ora ana surup iku maujud. Lek atine wong sing cinta datang Gusti Allah itu tidak pernah redup. Mboten nate graono, mboten nate surup, selamanya itu akan melek. Hatta wong itu turu niku tetap melek atine wong niku li ahli nang Gusti Allah. Innalahu qalban idza namatil ainani lam yanami. Kanjeng Nabi niku enggak ada ati. Sing pun di atine Kanjeng Nabi niku lek mripate merem sare, atine tetep melek. Niku jenenge qulubu ahlillah. Kula mboten gawe contoh menungso karena yang kita tahu sejarahnya adalah Kanjeng Nabi. Critane para wali kata, ndak tahu ketok wali niku turu. Kaya Imam Ghazali niku turune Imam Ghazali niku ngaji. Turu tangi apal ilmu-ilmu sing diwarukno gurune. Tidur bangunnya langsung hafal. Kata ceritane para wali sing awake ndak iso maca Quran, mak guru nang setunggale kiai ndak tau diwuruk, akhirnya dikongkon turu. Bareng pun dikongkon turu, ngipi cangkeme diidoni nang gurune. Setelah cangkeme diidoni, akhirnya hafal Al-Quran. Lho, model-model sing koyok ngeten niki Cak. Wonge turu, mripate merem tapi atine tetep melek. Itu adalah hati-hati orang yang ahlullah, ahli cinta nang Gusti Allah, ahli parek nang Gusti Allah. Ojo diwalik wonge melek tapi atine turu. Niki jenenge wong dudu ahlullah. Nggih, kelawan barokah cerita-cerita sing model-model koyok ngeten, ngaji-ngaji kitab hikam sing model-model nerangno atine tiyang sing ahlullah, mandar muga kula ambik sampean didadekaken tiyang ingkang betul-betul ahlullah. Allahumma amin. Insyaallah lek kula ambik sampean didadekno wong ahlullah, masih sampean turu atine mboten kira turu. Kuatah ceritane para sahabat tilem bengi ana melbu, maling melbu nang omahe sahabat tangi tapi dijarno. Apa kok dijarno? Karena ndak turu.
Aku lambe sampean turu. Ono maling mlebu nang omahe tetep turu, barang malinge ilang, tangi ngamuk akhire meso-meso. Iku wong jenenge wonge tangi tapi atine tetep turu. Nauzubillah, summa nauzubillah, mandar muga barokah ngaji hikam menika kula kali panjenengan makin hari akan makin baik amal-amal kula panjenengan sedaya. Tambah umur mandar muga atine tambah apik. Boten gampang suudzon nang wong liya, boten gampang nyongko elek nang wong liya, tambah tuwa tambah sae, tambah cakang ibadahe nang Gusti Allah. Tambah sibuk mengkoreksi kesalahannya sendiri tanpa harus mengkoreksi kesalahan orang lain, kecuali orang yang menjadi tanggung jawabnya. Monggo kita lanjutaken. Intaha wis rampung apa qaulu ba'dihim. Qala ta'u sapa Asyadzili, Imam Syadzili qad tasamu kinyucaken sapa Allah sirrahu ing atine Syadzili. Lau kusyifa lamono den buka apa an-nuril mukmin, an-nure wong mukmin, al-asi kang maksiat dateng Allah, la toba koyak tini nungkep ma opo barang bainas sama ikang tetep ing dalem antarane langit wal ardilan bumi. Fama mongko utai opo dhannuka iku penyonone sira binuril mukmini kelawan nure wong mukmin atau ikang taat maring Gusti Allah. Dadi famin lutfillahi mongko iku setengah saking kewelasane Allah adamul ittilai ora anane ningali ala anwaril alifina ing atase pira-pira enure wong kang makrifat parang Gusti Allah. Imam Syadzili dawuh andai kata an-nurul mukmin, an-nure wong mukmin sing maksiat nang Gusti Allah niku dibuka, la tobako ma bainas sama'i wal ardi, niscaya an-nurnya hatinya orang mukmin yang maksiat itu akan menerangi semua isi langit dan isi bumi. Wape padang. Kok andai kata dibuka nang Gusti Allah. Saking padang. Padang atine wong mukmin niku Pak. Lek moto ndelok iso tutuk paling dawa niku ndelok pira nggih setengah kilo. Setengah kilo niku iso ndelok moto. Tapi lek ati Masya Allah, wonge ana ndek Jakarta, sing dieling-eling ana ndek Pasuruan itu terlihat dengan terang. Masih wis sampean niku ngelamun. Sakniki ana arek lanang seneng nang arek wedok. Sing arek lanang yo ndek Jakarta, sing arek wedok ana ndek Bali. Niku lek ndelok ambek peninggal moto ora bakal ketok. Tapi lek kekasihnya itu diraba melewati hati. Gambar raine dilebokno nang ati niku puadang terang wele-wele. Niku atine wong sir-siran niku, Pak. Sampean seneng nang wong lanang. Sing sampean seneng iki ana ndek Mekah pamane. Sampean ana ndek Indonesia. Lek didelok karo mata ndak ketok. Tapi lek sampean delok karo ati, wajah orang yang Anda cintai kita putar di dalam hati kita. Ketok jelas niku sak klambi-klambine ketok. Sak sandal-sandale sing tau digawe ketok. Itu tandanya jauhnya pemandangan hati kita. Iku wong sir-siran. Apa maning wong mukmin. Sing atine pancene apik cuma saat itu memang ketepaan melanggar nang Gusti Allah. Tepat to pandangane niku. Jauh sekali. Melantar tutuk nang dindi. Waduh banget. Saking nang Gusti Allah mboten dibuka. Kok dibuka? Oh Masya Allah. Wadang iku atine wong mukmin sing maksiat. Fama dhannuka binuril mukmin at-ta'i. Yok nopo dugaan kula kali panjenengan dengan nurnya orang mukmin yang taat kepada Allah. Kok ndak ketok ya apa? Ya, untung kula ambek sampean ndak ketok. Lek sampe ketok bingung kula ambek sampean. Bingung ya napa? Engge lek wong sing ketok niku wong ilmune dhukur. Lek sing ketok niku ilmune cendhek, kan maling aku pangeran. Kok dene wong Yahudi
Ngaku pangeran sing jenenge Nabi Uzair, anake pangeran. Wong Nasrani niku ngaku Nabi Isa niku anake pangeran. Napa? Karena ndak kuat menerima nur yang dititipkan oleh Allah Subhanahu wa taala wonten dek Nabi Uzair karo Nabi Isa. Lek kuat, tidak mungkin orang Nasrani itu akan menganggap Nabi Isa sebagai Tuhan. Lek kuat, tidak mungkin orang Yahudi akan menganggap Nabi Uzair niku sebagai Tuhan. Lu krono ndak kuat. Dadi kula mbek sampean untung punan wonten ndek donya niki enure wong mukmin niku ndak diketokno nang Gusti Allah. Lek sampe diketokno, waduh. Akeh wong dadi pangeran ceritane, Cak. An mergane jangan sembarangan kita menceritakan sesuatu yang berkenaan dengan hati kuatir keliru. Lek sampean mboten keliru, wedi wong sing delok sampean niku keliru. Memang sampean tidak akan tertipu dengan keunggulan, dengan kesuksesan, dengan dukure ilmu sampean tidak akan tertipu karena sampean duwe ilmu. Tapi bagaimana dengan orang awam sing koyok kula? Delok wong sakniki iso ngawang, waduh pun ndak dianggap pangeran. Delok wong sing iso sulapan, deluwang dicekel iso dadi dhuwit. Jagung diuncalno iso dadi emas. Ngoten ae sakniki niki. Saking ndak disembah niku. Njaluk apa dituruti wong iso ngoten niku. Padahal niku ilmu sulapan. Nah, bagaimana keadaan kita lek sampai Gusti Allah membuka nure wong mukmin? Waduh. Pelain kula ambek sampean. Untung pun kula ambek sampean iki ndak diketokno nang barang-barang sing koyo ngoten. Waqat qala al-Mursi. Imam al-Mursi dawuh gurune Syekh Ahmad Ibn Athaillah Sakandani. Lau kusifah lamono den buka apaan hakikatil wali. Hakikate wali la ubida. Moko yektine disembah apa wali. Andai kata wali niku dibuka nang Gusti Allah. Hakikate wali diketokno nang Gusti Allah. Disembah nang wong Pasuruan. Engko ndak mule-mule sujud nang wali. Ya untung pun li anna ausafahu min ausafihi. Krana sifat-sifat sing dimiliki para wali niku adalah juga sifatnya Gusti Allah. Dititipno nang Gusti Allah nang para wali tidak dibuka itu di pangeran malah disembah. Wa nu'tahu min nu'ti, dan sifat-sifatnya wali itu juga sebagian daripada sifat-sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Mustami'in wal mustami'at jamaah pengaosan kitab hikam ingkang minulya mandar muga sedikit masukan ingkang kula aturaken dhateng panjenengan dapat menjadikan bekal untuk kehidupan kita sehari-hari dan akan menjadi modal untuk pertemuan kita nanti dengan Allah Subhanahu wa taala sehingga kula kali panjenengan menjadi orang yang insyaallah akan selalu mendapatkan rahmat, taufik dan maunah saking ngarsane Gusti Allah. Bapak-bapak, ibu-ibu, terutama dumateng para kiai saha tokoh masyarakat, mbok bilih ingkang kula aturaken menika wonten salahe, pancene kula menungso, menawi wonten leresih menika saking ngarsane Gusti Allah. Sakmenten hadanallahu wa iyyakum ila aqwamit thoriq wal afwa minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.